jenengan ki pripun to? Niki undangan sing gadah damel kok malah gadah mantu pripun to jenengan? Ki wis jenengan nglakoni apa to, Pak? Iki ora penak ki wis karaku. Ngono Wong rene iki ndadel kok malah ngundha mantu. Iku kedhe dados dalang menika saged dados nu bijaksana. Nah, wong niki beto undangan-undangan saking ngriki kok jenengan loke ajeng gadah damel lho ngono ya. Lah iya, piye? Lho, sabar Mas, sabar. Aku ya melu nesu. Oh yes. Ngerti ndak? Piye piye? Sing sayo sing rukun Wis enggak goblokmu. Lho, lah neng ndi? Lho. Kok waduh men to? Iki mang nggone dolerem kuwi neng ndi to kira-kira? Wah. Sahabat yo neh le. Yo. Waduh. Wah. Wah, lah menika priyantunipun. Ije wilujeng dalu. Wah, ije. Mike Mas. Layaman budel. Ya ngapunten nek mboten ngertos kula kinten tau wireless lah kok terai kabel putus. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu. Injih. Wah, cak komet, cak dodok. Injih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Derek gladi wanuh, Pak. Wah, injih. Pengkritane jenengan alhamdulillah. Jenengan pripun pawartosipun, Pak? Nggih. Alhamdulillah. Niki Mas dodok nggih. Kula sing dodok. Nggih. Wah, jenengan termasuk dalang modern. Modelnya pripun? Rasane ireng, jari abang. Pancen saiki usume campur sari, Mas. Nggih, kok kados madu mangsa jenengan. Ning mboten napa-napa ning kan jenengan ketinggal wibawane to, Pak. Nggih to.
Nggih. Waduh, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nderek pitepangan nggih, Pak. Injih, Mas. Kula dodok jenengan sinten, Pak? Kula tak madu mriki mawon nggih. Mboten apa-apa Wah, kata jenengan, madhep aku mriko bebas niki Nggih. dadane jenengan. Lho dalange aku. Lah nggih. Wah, jenengan majeng mriki ketinggal gagah. Ngapunten kula gawe training. Walah, lha iki treninge bojone jenengan. Ya sembuh pokok iki mang budarene aku nyandak training ngono wae. Wah, jenengan jan wah lincah saestu. Ah nggih. Menika kalih Ki Bagong Sunarto. Wo Sutarni. Cek Ki Bagong Sutarni. Sunarti. Nggih. Sunarti mbok diku kok iso teko tintil nggih. Nggih nderek pitepangan nggih, Pak. Injih, Mas. Alhamdulillah. Nembe sepisan niki panggih jenengan. Nggih, wis Sembah nuwun. pokoke muga-muga iso sak teruse. Amin, amin. Masalahnya sing nanggap enten boten. Sak terusé kan enten sing nanggap. Nggih repot nggih. Panggih langsung tendalipun Bapak Suwito. Nggih. Pak Suwito luar biasa, Pak. Ingkang luar biasa napanipun Mas? Piyayine grapyak semana. Saestu lembah manah. Lek ngendikan alus. Biasane dagelan iki lek bombong sing di omahe mesti wis anu. Wis pripun? Wis entek. Nampane sing wis telas. Ya ongkose. Mboten, tetep pun kula simpen. Malah niki teng griya mboten enten napa-napa kula kok melane mriki. Ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngemugati nggih menika Bapak Suwito. Matur nuwun Pak Wito, dalu niki lek mboten jenengan tanggap, wah kula teng griya mrongos mboten enten tanggapan. Matur nuwun. Apa melih panggih langsung kalih sedaya warga mriki. Nggih menika teng dusun Centong nggih Pak. Centong Mas. Centong Desa Salam luar biasa. Piyayi mriki piyayi budaya Pak. Enten rigitan kados ngeten niki wah kompak-kompak. Mboten enten sing ngongkon pun padha madhem mriki sedaya. Nggih ta Pak nggih? Nggih. Wis pokoke remen sanget nyambung silaturahmi Pak. Bagus. Saking Sembah kula nuwun. nggih teng Bojonegoro dugi mriki iki apa ta Mas kok malah ngusul-ngusul dhewe iki nyapa lho sampean ki? Itu ya malah omong. Omong ya omong ning ya kudu enek bagiane dhewe-dhewe aja nyrondoli kancane. Nggih to Pak nggih? Nggih, Ora, Mas Dodok sampean nggih. Gak nyawang sapa sing dadi dalang dalu ki? Lah kuwi lah. Kok lah kuwi iya Mas Teh dalang dalang pun kawentar pun kondang. Pun kondang. Undang apa tak golek YouTube ra enek to. Aku bingung golek referensi lho aku ki. Mas. Dalam Kula iki lek nganti tak unggahne ning YouTube. Nggih. Mesakne dalang-dalang sing Wah, laris-laris. telas mesti kalah kali jenengan. Peh. Saestu. Mangkane aku nyapa to Ki Bagong Sutarni iki kok ora dunggahne ning YouTube. Mesakne dalang-dalang Mesake di samping mesake trep Ki Bagong ki gaptek. Ora tek payu ngono karemu. oh boten. Payu nek jenengan iki payu kok jenengan saestu kok ampun ngoten jenengan. Niki lho kula uruse sekejap. Kowe maksudmu apa piye to Mas? Sampe omong kali Pak Dalang. Omong karo Pak Il. Mawa desa mawa cara Mas. Iya. Negara mawa tata. Nggih. Dalu niki tambah mercon. Yo matur nuwun. Nanggape lengkap kok. Ya paling gak nganggo aturan. Dipirsani warga mriki gak pantes to Mas. Masyarakat Centong. Masyarakat Centong mriki sapa to dagelan loro kok srondol-srondolan ngono modele ra cetha. Aturane. Aturane gampang engko lek aku ngomong kowe pengen ngomong ya muni tir. Ngoten tok. Ganti. Sing Oh, ngomong iya. ganti kowe maju ngomong. Oke. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Mas. Kedah Monggo. diatur kersane mboten tumpang tindih lek ngomong. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Alhamdulillah Pak. Bombong manah kula saged panggih jenengan ditimbali teng daleme Bapak Suwito. Nggih adicaranipun nggih menika ngunduh mantu nggih. Ngunduh mantu, Weh Mas. temanten iki Nggih. ketingal gagah sing wedok ya kaya ayu. Wis cara Cinandra kados Kumaratih kalih Kumajaya. Amin, nggih. Pokoke ora kaya koma wurung. Nggih. Napa? Tir. Wis pokoke temantene saged napa menika sakinah mawaddah warahmah. Warahmah. Napa melih ngantene gagah eling nom-noman kula biyen Pak. Samawi to. Ngantene Samawi luar biasa. Wonge cahya ganteng putih resik kuning. Tir. Ong. Tir.
Wis pokoke kalih bapake niku sama-sama wong ya halus ya apik nembe dugi mawon pasugatane Lho Bayu. ibuke Mas Sawi pripun? Ibuke Mas Sawi nggih sumeh piyayine grapyak. Grapyak semana. Nggih, monggo Mas Jeding Mas, monggo Mas Jeding. Sing Mbak Nganten wedok ngot. Mbak Nganten. wis ora usah. Wis sewengi yang ngene ae. Aku kok kleru to di Yo matamu. gara-gara omongnya kok terganggu tir. Maaf. Aku kok kleru to di matamu. Maaf lah. Aku tak omong karo Pak Sutarni. Sutarni sapa? Iya. Pak Bagong. Pak Bagong. Nggih. Jenengan dalang, Pak? Duh, kok jenengan dalang. Ya nek wis nyekeli wayang ki yo ngastane dalang to. Ora mesti wong bakul wayang kaya nyekel wayang kok. Lah wis enek deboke, enek paklirane ya jelas dalang, mosok ngene Bakul saiki ki yo kreatif. Bakul yo nganggo debok barang. Lah terus piye kok? Lah iki kan yo jenenge wujud gapyak ngono lho Mas, ngete omong-omongan. Komunikasi kali dalang. Nembis pindah kula panggih panjenengan. Nggih, kula rumaos bombong Mas Komet. Bobonge mergo napa? Wah, ndelok ning fotone wae aku wis guyu e. Alah kok kula nggih sami kok. Kula ngertos jenengan teng foto lho, dalange kok Cina ngono. Bareng panggil langsung, ketemu langsung. Ah, yo biasa. Wireng. Lah. Wirenge sapa nek Ora ngono aku ngomong Cina ki mergo brengose ki minggir lho. Sapa ngomong ireng? Alah kowe sampe ngelokne padalang ireng lho. Yo ora. Mas, Ngeten Mas mboten. Komet. Nggih, pripun, Pak? Brengos minggir ini jenenge jagang Vespa. Jagang Vespa. Iya. Wah, jagange sakmene pespane sak pira, Met? Brengose wis tuwek lho tadi. Kowe iki ya paling gak ndereke padalang aja terus ngeleng-eleng padalang kok. Mboten kula kok ngelokke ireng mboten. Aja ngelokne. Putih yang tertunda. ngoten. Lah ya padha ae kuwi ngomongnya mangkak Mboten to. guyon nak nggih, Pak nggih. Guyon Pak nggih. Nah, mboten. Lah aku seneng kok Mas ini malah. Nggih. Tenan. Kula nggih seneng. Aku lek dilokne wong ireng ngono aku ora tau nesu. Mboten masalah nggih, Pak. Mboten aku dilokne Mas Komet ireng. Nah, Ora masalah. soalnya kuwi kasunyatan nek sampean ngelokne padalang putih, kuwi malah sing Lho sampean malah penghinaan. Penghinaan. Oh, lho. kok aku bengi iki lagi bingung. Bingungnya apa? Lah dilokne ireng kok malah hee. Pancen kenyataane ngono, Mas. Alah mboten napa-napa. Ireng lah irenge sepur kae. Iya. Akeh sing ngenteni. Nah, Nggih to. Lah nene iki Wonten yo ireng tenan. kowe ora dadi cethakne Teng nemen-nemen. dalemipun Bapak Suwita. Iki Suwita apa Suwita to? Suwito kok Suwito. Suwito iki piye to koke? Suwito. Suwito. Nggih. Kali Ibu Puji. Nah, Ya. Puji to coba. ya puji. Nggih, gadah perlu nggih menika ngrabekaken. Ngrabekaken. Basamu kok kusro, Mas. Lho piye to, Pak? Nggih menika malakramaken putranipun. Oh, lho. Mosok ngrabekaken. Lho kowe nek iso basa apik ngono mbok ngarep sik ngono. Lah wong kowe yo ndusel ae nang ngarep kok mulane to ditata sing becik. Lah tinggang kutir sapa nyuwun sewu kula beto undangan alhamdulillah. Napa badhe mantu? Dalem Napa badhe mantu jenengan? mboten putra kula tesih alit-alit to. Oh, lah kok ngasta undangan. Tak kira arep dumke karo yoga-yoga. Pripun to jenengan ki pripun to? Niki undangan sing gadah damel kok malah gadah mantu pripun to Sabar, jenengan? sabar. Lho, Ki wis jenengan Lho, ngeblak nang to, Pak. sabar. Iki ora penak ki wis karo aku. Ngono Lah wong rene ki ndagel kok malah ngundho mantu ki dadi mantu piye to, Pak? Sabar. Aku wis rasa kaya ngono. Wis. Kowe iki ngono ditanggap wong kok malah. Lah wong aku ki nggo undangane Pak Suwito kok malah jere apa-apa ge duwe mantu to piye Mas? Ngomong-ngomongan ya biasa to. Lah ngomongan to ndelok situasine to Mas piye to? Aku kan yo malah dadi rapi nek dipirsani keluarga mereka. Leres niki to, Pak. Jenengan niku kedhe dados dalang menika saged dados nu bijaksana. Nah, Wong ya. niki beto undangan saking ngriki kok jenengan loke ajeng gadah damel lho ngono ya. Lah iya. Piye? Lho, sabar Mas, sabar. Aku ya melu nesu. Kowe iki ape bantu apa malah nambahi nesu to jane kok iso. Yo pantes-pantesan. Yo paling gak awake dhewe iki nek. Iya, toh. Nah, ngeten. Nah, alhamdulillah menika temanten kekalih nggih menika ingkang kakung nggih menika Sam Awi, Awi. putranipun Bapak Suwito nggih Pak nggih. Nggih. Alhamdulillah menika pikantuk Mbak Febri Tri napa niki? Tri kok Tri Negentri Nagasari piye to Mbak iki? Mbak Tri China derek dedonga mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Muga-muga enggal-enggala diparingi momongan. Amin. Nek lanang ya duwe bocah sing soleh, nek wedok ya bocah sing solehah. Allahumma. Amin. Amin. Paling gak minim di anak telu.
Dah kok di anak telu ki akeh men lho. Ya kudu ngene ngono. Programnya pemerintah 2 anak cukup kok mbok kon telu piye? Nggih Pak Iya. nggih. Nggih, Dua anak leres. cukup. Leres Mas Dodo. Kuwi nek program tapi Ya. nek munggo aku kuwi minimal 3. Lah nyapa kok kudu telu? Ya kuwi nek tujuane to. Tujuannya apa? Anak itu sebagai penguat dalam rumah tangga. Heeh. Sok ben sing kira-kira momong awake dhewe nak wis tuwa. Iya. Nek duwe anak 3, Heeh. kuwi tujuane anak pertama, anak kedua ki di sekolah sing pinter. Ben dadi pegawai sing sukses. Sing nomor 3, Sing nomor 3. kuwi digoblokne. Lho, piye bocah Kuwi ki? kudu dadi prinsip hidup. Lah wong anak telu kok sing siji digoblokne kowe iki solusimu solusi sesat, Loh, Mas. kok sesat ya? Aku iso ngomong mesti ana tujuane. Tujuannya apa anak telu siji digoblokne? Sing 3 ya, sing 2 ki mau dipinterno. Ya. Ki nek sampe dadi pegawai misal tugas nang nggone Jakarta. Ya. Soalnya tugas nang luar Jawa. Ah. Nah, karena awake dhewe duwe siji sing iso nunggoni awake dhewe nak wis masa tua, ya sing digoblokne kuwi mau. Wo, berarti sing nguri dhewe sing goblok kuwi Ya nunggoni wong wong tuane. sing gemati karo wong tua ya kuwi. Ngono. Saiki aku takon. Nah, Kowe iki ning omah dulurmu pira? 3. Sing loro padha ning ndi dulurmu? Anek sing nang nggone Kalimantan. Oh. Soale nang Polda. Lah sing ning omah sapa? Aku. Wis ketok nggih Pak, pun ketinggal. Ketok. Ndi sing bocah anak sing dipinterno, ndi sing anak ning omah kon nunggoni wong tuane digoblokno. Dah, Piye? pancen ya aku ki sing digoblokne. Lah kok akhirnya ngaku we. Alah kena. Wes alhamdulillah nggih matur sembah nuwun dumateng ingkang hamugati Bapak Suwito nggih Pak. Weh, le suguh guguh Pak Suwito. Dodo. Niki napa mawon disiapi lho. Didalke Sampai sedaya. wedhus sing urung dibeleh iki peyu pira ae. Kowe kok ngurusi wedhuse Pak Suwito barang ki nyapa to? Lah kuwi engko dibeleh. Iki ora urusane bleh-blehan kene ora, iki urusane dhewe ne peternak. Oh, Iye kok iso luar biasa suguh gupuipun wonten tamu dugi niku peh pasugatane Pripun, Mas? banyu mili. Wah. Jenengan ampun to dare sampun. Lho sampun. Dahar sampun. Munjukane sampun. Sampun. Istimewa Pak tenggene Pak Suwito niku. Dan. Sing istimewa setunggal Pak. Napa Mas Dodo? Kopine niku lho. Weh. Kopine pahite rambuh. Lah jere pesenanmu ngono. Pesenanku ancen sing pahit. Lah yo pancen kencing manis dadi Kok ya. iso kencing manis piye to kene wong sehat kok kencing Rokoke manis. sampun, Pak? Rokok sampun? Sampun. Sampun. Bos. Aku gong ya. Duh. Kok aku gong piye lah mau ning guri mau lah kowe ning gone jeding wae kok. Oh iya. Mulane kowe kliwatan ngono lho kok iso Aku minton. minton kondi kok. Alhamdulillah pokoknya remen sanget. Nyuwun sewu kula tak anyuwun salam kagem warga. Monggo dipun asta sak mertikanipun Mas Dodo. Sembah nuwun lho, Nggih. Pak. Wah, nggih. Napa? Socanipun kok apik. Niki? Nggih no, online, Pak. Ngaten niku online. Online. Tenggene niki lho, Pak, sing nggone toko Lazada niki lho. Lazada. Oh, Lah iya. Lazada Lazada. Pesenku ning Lazada. Lah bareng teko kok ora pas dadi Lazada. Oh iya. Kaget ngono kok iso. nggih, Nggih. monggo. Nggih. Monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pripun ibu-ibu teng ajeng, tasih semangat pun ngantuk dereng, Bu? Tasih semangat nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki kula donga-dongaken mugi-mugi tansah kathah rezekinipun Allahumma. Amin. Diparingi merdamel ingkang gampil Allahumma. Amin. Sing gadah utang mugi-mugi utange enggal-enggal lunas Allahumma. Sik Mas, sik. Pripun? Iki nang kene kon nglawak apa kon ngaji? Nggih, paling boten kan urun donga ngoten lho, Pak. Wah, iya. Sithik-sithik Monggo. urun donga, Ya. nggih. Mugi-mugi sing bojone setunggal kula donga-dongane mugi-mugi awet siji wae. Ya kudune ngono lho kok. Awet ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi piyayi mriki tiang-tiang mriki tanahe sami subur sedaya. Panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Wujud syukure piyayi mriki ngeten iki. Nggih. Nggih piye? Lah iya. Aku benerno lho karepku ki. Ya alhamdulillah. Kowe ngerti ngantene apa urung? Gong. Lho kok iso urung? Mas Samawi putrane Bapak Suwito. Dereng ketemu ya. Ketemi kok iso. Bu nyuwun sewu larene kuwi gagah, ganteng, ketok resik. Nek nganten anyar ngono kuwi, Mas. Lambene wong ditanggap ya ngono kuwi.
Kok iso lambene wong ditanggap wong kenyataane ya ngono. Bahwa aku urung ketemu kok. Mulane nganten iki nganten sing wis pas ya nganten iki. Lah Mas. anak Pak Suwito mpun. Ingkang pundi Pak Suwito? Lemu lho. Kok iso lemu lho. Wong Pak Suwito iki wonge kuru kok lemu. Ngelokne Pak Suwito kuru. Iki dereng patos lemu lah paling mboten ngoten lho. Mulane kok iso paling gak ngerti ditimbali mriki, Srawung kalih piyai mriki. Ndongane ngantene to. Heeh, mugi-mugi temanten kekalih. Pokoke ndongakno niku saged mawon lho, Pak. Niki kan usahane nyuwun sewu. Pak Suwito usahane napa, Pak? Pak Suwito menika usahanipun kathah Mas. Toko bangunan terus. Toko bangunan. Dan ndongakno saged ubur rampe saking bangunan mawon. Ning ingkang kula welasi niku namung setunggal. Napa? Niki kan dulur kula lanang to Mas. Duh, Mas berarti Suwito. niki tesih dulure jenengan. Nggih. Berarti niki jenengan sambatan. Piye lek aku ngarani yo? Ngono nak bayaran Nek bayaran mentolo sampean berarti mosok karo dulur kok njaluk duit. Lah, Ya saru no. Kowe mbolo dalange apa ndel mbolo sing di omah? Aku ki mbolo dewa. Malah mbolo dewa. Ya mbolo sing di duit kok sapa pripun to jenengan. Berarti tesih sederek kali jenengan. Tasih. Pernah napa misanan? Misanan Mas. Kok sampai misanan jek gelem njaluk duit yo bangeten. Bangetan. Bacot jenengan. Kudune Jenengan gratis. kalih Mas Wito niku pernah napa? Pak Wito mboten pernah napa-napa. Nek kula pernah jagong. Lho kok pernah jagung sesuk gitu? njaluk bayar. Nah, Njaluk bayar. Oh, positif no, Pak. positif kok kula tiang tebih kok jenengan kan misanan. Wah iya ya. Apa jebak aku gitu iki. Aku ora kena dijebak kok iso. Boten. Nyuwun sewu, Pak. Donga kangge nganten iki saged dipendhetke saking usahane saking Pak Suwito. Pak Suwito buka toko bangunan. Bangunan luar biasa. Contohnya mawon koral, semen, pasir. Niku saged dinggih dongane nganten. Nganten anak Kok ngaten? Kayak koral. Tegese iki utak adik matuk lho Mas. Kanggo dongano ngantene. Oh iya. Koral menika wonten werdine. Pripun? Koral. Dinipun pripun Mas? Koral kudu kompak selalu, boten enten aral yang melintang. Koral. Dadi nek iso rumah tangga niki ayem tentrem, Selalu kompak. selalu kompak. Ning ndi yo kudu wong loro. Boten kersane Koral, ketinggal Pak. serasi. Wah, jahat. Jenengane jan meletik tenan kok uteke. Lho kok iso diutek-utek kok meletik iki Lho, kok. tegese iki. Meletik pikirane. Oh iya. Nek mau apa meneh? Pikirane. Koral ana mle sing jenenge semen. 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 Semen selalu apa ki jenenge semoga tidak sementara tapi selamanya. Loh, jadi menikah kanggo sekali untuk seumur hidup. Nah. Sing nomor 3, pasir. Pasir niku werdine Pasir menika werdine pun nggih menika pasangan sehidup semati sampai akhir. Lho, kanggo temanten pinter kekalih. tenan lho lek iki. Kalau jenenge wong Aku ngundang dodok rene karo kometi berarti ya ora kleru. lho komet dereng nembe kula sing ngomong apa? Lho, lek sing koncone ngene iki mesti komete mesti melebihi. Kudune ngimbangi nggih ta Pak? Iya. Kowe apa dongane kanggo kuwi nek aku mang Apa? Aku ora ndek apa. ya paling gak kaya aku ngono lho masalah bangunan ki nang apane. Bangunan yo akeh to, Dok. Lah ya apa wae? Paku. Pakku ki werdine apa? Palune kudu kaku. Kuwi gak kanggo nganten lanang to. Palune sapa? Nganten lanang. Jorok iki Lah ora jorok ki wis dewasa ora apa-apa to wis nikah. Eh. Los lho. Lah kuwi nek gak kaku ya jamuni lho to. Berarti nganten lanang kudune Yo palune kudu kaku. nek gak kaku. Yo pijet. Omonganmu Met, omonganmu sing genamu kon pijet. Ya, iya. Asma Kinarya Japa, Pak. Nggih, no. Kados Pak Suwito nggih wonten werdine. Werdinipun Mas. Suwito asal kata dari suwi karo to. Su menika tegesipun sugih, wi tegesipun wibawa. To menika tegesipun tumata. Wis wonge sugih ya wibawa iso nata Tumata. keluargane. Tur tumata ekonomine. Nggih kados ngoten niku. Bagus. Nggih to. Lek Mas Kumen pripun niki? Mas Komet, kula nek aku jajal. sing kakung, paling gak awakmu sing wedok, sing estri. Nggih. Lah niku Sapa? Jenenge sapa sing wedok? Mbak Iput. Eh? Mbak Iput. Mbak Iput sapa lho kok iso Mbak Iput? Lho, celukane ngono. Ngawur nggih Pak nggih. Niki lho nganten apa kok nganten? Lah kowe kok malah nguyahi segara lho. Lho garwane Pak Suwito menika Bu Puji Rahayu kok mbok celuk Iput. Panggilannya ngoten nggih, Bu nggih? Oh, tak tapuk. Iput ana lagune. Apa nggih? Iput-iput melati. Putih-putih.
Kaya Iput iki werdine apa? nggih menika bojone Pak Suwito. Tuh. Lho maksudnya artine iki piye ngono lho Pak? Iput iki apa? Bisa teko ibu, bisa teko Pak Suwito. Lah kula pun merdekne Pak Suwito nggih Pak nggih. Iya ya mestine Mas Komet ya Ya, merdekne ngomong ngono. Mbak Iput lho. Mbak, Ibu Iput iki werdine apa? Iya, I iki apa? ini ku saking tembung istri. Iput awale huruf I. I tegesipun istri. Ya gak apa-apa, gak melenceng lagi gak melenceng. Ora no, tak Bar pikir I, kok. bar I terus K. Kowe jane sekolah bayar pijet apa piye to? Wong ibu tok kale. Ya wis karuan kowe ya cetha lho. P, put. Oh langsung put. Langsung no. Put tegesipun apa? Rangkaian iput ki istri yang sampai akhir puputing getih lho ngono. Ngono. Dadi Pak Suwito karo Mbak Iput mudah-mudahan tetap awet langgeng. Amin. Pun diwerdekne ancen Alah asma iki werdine nggawa. rawate apik memang rumah saku. Ini iki wau. Heeh. Ancen golek ora atik kurang genah kok. Oh, Asma Pak. Kinarya Japa, Pak. Kados Pak Suwito sampun enten werdine. Nggih. Kados kula ngeten iki nggih enten werdine ki ambak. Napa Mas? Dodok. Dodok nggih. Dodok menika enten sejarahipun. Dodok menika rumiyin bapak kula ajeng merdamel teng Kalimantan. Oh, Nyuwun. kekeselen. Nggih. Nyuwun dongane Ibu. Lair Terus? procot anake kula dijenakno Dodok. Minangka nyuwun dongane wong wedok disingkat Dodok. Dodok, Kados nggih. Komet niki nggih enten Lah sejarah. Mas Komet niku werdinipun dos pundi? Komet menika rumiyin bapake Komet menika dodolan mbako, Pak. Ibuke Komet dodolan lemet. Mulane duwe anak brojot dijenakno Komet. Komet. Bapake bakulan mbako, ibuke bakulan lemet. Lemet. Duwe anak Komet. Ya apa ora? Wong lairmu kuwi aku jagong ning nggonmu. Lho, padahal kowe karo aku tuwek aku lho, Dul. Iya. Lah sing jagonge sapa? Mbah-mbahku biyen cerita. Oh, berarti nak tak dik tanggaku kae ya ngono lho. Dul. Tanggamu piye? Sing lanang bakul apel, Ya. sing wedok bakul loli. Duwe anak jenenge Teguh. Duh. Omonganmu aja mbleset to, Mat. Omonganmu aja Mbleset, mbleset. Iwan. Lah nek yo tapi omonganmu ki gak genah lho suwe-suwe iki. Lah kaya kowe mau lho. Lah Dul. nek kaya aku, ya toh, Ya. bapakku biyen pergawe, nyuwun dongane wong wedok, lair procot anake dijenakno Dodok. Saka tembung dongane. Dongane wong wedok. Komet, bapakmu bakul mbako, Mbako. ibumu bakul lemet, lair procot kuwi dijenakno Komet. Lah iya tanggoku ya ngono. Tanggamu piye? Bapake bakul apel, sing wedok bakul loli. Duwe anak procot Jenenge Teguh. Lanang kok. Dul. kok mboten nyambung nggih, Pak. Lah iki. Pake bakul Jan. apel. Ibuke? Ibuke bakul loli. Loli. Duwe anak procot. Teguh. Loh, Oh iso teguh ki tembung Kok kok. kenapa duwe anak kok bingung lho piye? Mas kuwi nganggo Purwakanti ii penak ngono lho, Mas. Sing ngomong nganggo Purwakanti sapa? Wong ora melok ngopeni kok melok ngatur lho. Ya ben to arep Teguh, arep Agus. Jaki omong-omong suwane ki apa gak penak Lah kowe omonganmu. jaluanmu piye? Bakul apel karo oli terus ngono to. Iya toh? Aku ya iya jane. Ambemu iso padha wae iki kok sok. Iya. Ya paling gak apa Menghibur. menghibur kagem warga mriki nggih Pak nggih. Nggih, Mas. Khususe Nggih. kagem ingkang ngemugati nggih menika Bapak Suwito. Pak Suwito. Nyanyi Ibu- iso apa ora? Ibu iso no. Niki ugi enten bintang tamune saking Banyuwangi. Sapa? Nggih Pak nggih. nggih Mas Demi. Mas Demi Yoker rawuh sampun kala wawenjang, Mas. pun subuh wau menduki mriki. Oh. Ayo awakmu aja gelem kalah, suarane Mas Demi iki dhuwur. Kowe yo kudu nunjukno suaramu dhuwur. Oke. Ayo, siap. Kowe golek apa? Ondo. Lah iki apa? Ben dhuwur. Sing dhuwur ki ora awakmu ning dhuwur ngono gak. Lambene to. Lambemu nadamu ki sing tinggi kados Mas Demi. Aku wedi lho ke. Nyanyi apa? Nak lambene dhuwur kok enek lagune lho to ke. Lagune piye? Ngomongnya aja dhuwur, dhuwur ki lho. Terus? Kok lambemu kesampluk motor mabur. Iya. Dudu kuwi Ora nek iki kuwi to. beda. Oh, iya. Ayo tak siarne. Innalillahi. Iki nyanyi apa jane mayit kok iso. Ya lho bintang tamu. lho. Bintang tamu kok innalillahi. Lah kudune piye to penyiar? Yo. Kira-kira tak contone. Aduh. Ngapunten Pak wong. Iya. Kula belajari teng mriki ya. Baik. Saudaraku. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di kawasan Centong tentunya, Co.
Spesial malam ini untuk Anda semuanya, terutama untuk keluarga besar Bapak Suwito. Ada salah satu kondang artis cowoknya Indonesia. Mas, kowe iki guyumu kedawan lho, Mas. Lho, Nggih Pak, nggih kedawan nggih. Lho ora kedawan MC orkes kakean, wong ini. kakean. Kakean. MC ki kata-katane guyumu sithik wae. Oh. Aja dawa-dawa sithik wae. Iya. Yo. Yo, kembali malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bojonegoro, Cok. Siapa lagi kalau bukan? piye to, Dok? Kowe ki MC po abab. Jare kon sithik ae aku manut kowe kok. Itu namanya kesedikitan. Raine kaya mangkok. Kaya Terlalu pendek. Lah terus piye? Maksud gua jangan terlalu panjang, terlalu pendek. Terus Sedengan. piye? Sedengan. Apa? Lambene kaya kupu-kupu. Lambe kok dincup. Kupu-kupu sakmene kembange gak rontok kabeh. Yo, kita sambut kupu-kupu. Duh, kok kupu-kupu bisa? Ya udah bisa omong ae. Artis yang satu ini. Kita sambut spesial malam yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Ya. Hadir istimewa di kawasan Sentong tentunya cowok. Aduh. Artis cowok Indonesia. Siapa dia kalau bukan? Iki lho. Tak klewetak ndasmu lho kowe. Makasih. Makasih piye kene gregeten tenanan kok so. Lah, Lah jere iso ngemse digugu tenan kaya merara iso. Wong kowe gudhi omane. Gedhi yo berwibawa suarane. Cek 1 2. Wah. Enak asne. Niki sone jenengan, Pak? Alah ngono neh deson. Duh. Kowe ngece, Pak. Pak dalang ta desan, kowe ngece iki. Gue tapi setelane gor telu triple bass karo volume. Lah suarane piye? Alah tinggal salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur terus. Wah campur sarinan malah bangkrut tau ya. Kowe ora ro mereke kok. Apa ta? Mini Kompo. Cek 1 2. Wah. Enak. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Selamat menikmati. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Ada buah jeruk. Jeruk. Eko tek nang ngarep to, Mas? Eko kok mbok protes. Eko ki ning nguri. Eko jak bantah-bantani piye? Tapi sing bener kono, Mas. Ada Piye? siapa? Lagi. Di sini. Nih. Ada buah jeruk. Jeruk. Eko apa ya? Eko syariah. Syariah jane bang to piye kok sok. Hati-hati yang ada di belakang sana. Hati-hati yang ada di belakang sana. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Jangan lihat terlalu atas. Nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Kecantol. Suwek. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Kata-katamu kok horor kabeh. Horor piye ta? Mbok yo sing sopan dirungokne wong kok ya. Ya. Mari kita sambut. But. Lah. Pak Suwito mong jorok, Pak potong satu Kak, aku mau embut tok. Embut tapi. Embut. Jorok. Yuk, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Bintang. Bintang tamu yang satu ini, artis yang bekirot ini, berikut ini, artis yang sangat multi talented. Artis yang satu ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang terkenal. Terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Ya apa kaya Akhiratnya ra usah. Akhiratnya ra usah. Yuk, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Bijane copet kok artis itu. Kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk siapa lagi kalau bukan Komodo. Wih. Pak Suwito nanggap komodo. Komet. Komen. Awas yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Malam spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Suwito. Saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu. Mas Komen. Aku interupsi. Kuwi Romai Rama apa Omai Rayap? Anu Roma Kelapa, Pak. Oh, Roma Kelapa. Omahe rayap. Omahe rayap piye to kok ya? Tapi kalau gue Aduh, kaget aku. Aduh, kalah kagetmu telat kok sok. Bledose saiki kok kaget ini mau. tak susulno. Iki kleru oleh nyumet jane pas Mas Demi munggah lagi disumet. Ayo engko entek. Ora masalah. Yuk tunjukkan kelebihanmu. Iki sing mirsani Mas Demi lho. Sampeyan kudu ketok apik. Wah, api aku. Piye-piye nek apik kowe piye? Buktikan, buktikan. Ge, Mas. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadir. Dari romane dore rasa banter-banter. Dormu kok modelnya gak anu to, Pak? Lek Roma kalem tuh. Meletus balon hijau hadir. Menjaga kesopanan. Oh iya. Iya. Roma ki mu Religius. religius. Roma Irama. Nek liyane Roma, Pop. pop. Pop ya iso. Piye lek pop? Di Mas, di. Di. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Soe saiki. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Mas. Balonku kini tinggal Sudah. 4. Alah iya kok bayani men kowe. Tanganmu tiba fresh care lho. Lah sik ta mledosmu ku kok ngageti wong to kowe. Lho pancene pop iki cepet. Iki piye ta mledos iki lho piye? Dor. Ya dore. Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Bayo lho iki koyo kilat. Balon, Meletusmu lho kelek kilat tok. pengen ngerti apane to? Ya pengen dore iku lho. Ya makanya cekelen. Tak jemo. Ya. Oke. Meletus balon hijau dari Asem iki didilat dicaking gila nih. Gua agelan iki sikatan to, nganggo odol aja nganggo oli stempet. Menyek minyak rim. Parah kowe iki kok iso sing apik. Lah nek niku balonku tah cilik-cilik ya ngerti lagune balon. Ya. Ning sing tuwa-tuwa sing sepuh-sepuh ngerti pop dangdut seperti itu. Oh. Sing sepuh lagi ngangge karawitan. Yo iki kena. Balonku ada 5 iso digarap karawitan dadi langgam. Piye kuwi? Lho piye to yen ing tawang. Kok meletik tenan. Iso no. Piye tembange piye? Yen ning tawang keta. Ya. Iki dadi balonku ada 5. Apa yo kena? Balonku ada 5 wong ayu. Kaya penak lho saiki. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Hatiku apa to? Nyapa? Iki langgam. Mulane meletusi rada mlenyek. Wong balonku ada 5 kok modele bar kena udan terus. Meletus balon hijau dor. Cangkeme Aku kok kepengin nyilih to. Kudu tak keruwek kayak kenapa Pak rasane iki. Alah kadune pe nyipok Dek. Ngapa nyipok garangan?
Kok nyapa? Timbang nyipok kowe kalau iki sinden-sinden. Alah, lho kene apa gelem kene mesti golek wong kok. Lho, mbak anggap aku badak. Lho, aja ngaku Aku iki omongan. Lah timbang kowe ra nyanyi, kan daleme Bang Kaswito ora menghibur blas. Mbok nyanyi yo. Nyanyi iki aku yo iso nyanyi Iso. nganten iso. Yo, tak dedok nyanyi. Musike. Oh, mbok warai aku. Mbok warai. Enggak. Aku wis tuwek mbok warai. Musiknya cah modern saiki, Mas. Piye musike? Judulnya lagu dari barat Amerika. Wah, yes. Apa? Jenengan Mas Dodo? jenengan nate Silverstone terus Bon Jovi niku lagu Inggris doyo lho. Westlife, Luar biasa ini. Westlife Bon Jovi, Scorpion, Kalau cengking, kalau monggo. Ya apa kok kewan tok? judulnya apa mau? Judul yes. Anu Mas judulnya yes. Musiknya piye Mas? Musiknya rock Mas wong Piye kuwi? Amerika lho. Duk tak duk duk tak. Aku ya podo. Podo aku galo malau. Arek ngono kan aku dhewe sing njaluk. Mas, muntil. Musik kok muntil piye to iki? Musik. Baik, satu lagu untuk teman-teman berdua. Mudah-mudahan teman-teman berdua selalu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saya persembahkan lagu dari Amerika Serikat yang berjudul Awe Yes. Come on. Come on everybody yo. Yo. Hey. Rah. Yo. Rah. Awe Yes. Awe Yes. What? Awe Yes. Lah ya tak singkat Aiwa Yes. Terus lagu nih. Lakune Aiwaya esuk jagone mbledos. Wis to Mas, saran set Mas. Iya ya. Lah ngono kuwi kan lagu ya termasuk jenenge awake dhewe seniman Ora wis diomongi masyarakat nunggu. Iya. Lagune barat ya nyanyi ya barat. Kuwi apa iso nyanyi lagu barat? Ayo, Oke. serius. Serius. Iya. Apa kuwi lagumu? Sandai. Sande Mas. Cak duk cak. Oh, rasa. Lah nyapa? Aja, kuwi ya lambemu Mas. Cak duk. Kuwi ya padha Cuk. Ora, Padha ae. Come on. Sandai. Come on. Apa iki? DJ. Sandai le sapa? Iwo sadoyo. Sandai le sapa? Ning sarmeja. Sandai. Kuwi ora sandet, Cuk. Apa? Kuwi sandal. Kowe ya padha timbangane kowe ayo. Nesu. Hanya lo penyanyine sing asli. Oke, nyuwun sewu angsal Niki niki. penyanyi apa Mas Dewi? Ditajake ya. Mas Dewi ya? Iya. Oke. Monggo. Disiarno kaya awake dhewe mau. Heeh. Awake dhewe beradu versus Umat Waduh. versus Mas Demi. Moh, Lah nyapa deh, Mak? aku beti. Orang ngono Mas iki mau versus ki vokale tok. Ada siapa? Kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Bintang tamu kita yang satu dari Banyuwangi, Mas Demi. Come on everybody.
Kene Mas, ning dhuwur pisan aja ning ngisor. Mangke mboten cukup, Mas. Cukup. Cukup. Aku lagi iki lho main ning gone Pak Suwito kaya ngontrak rasane. Cukup lah. Selamat malam Mas Demi. Malam juga. Oh, kakak kelas saya ini. Oh iya, Kak. Bagaimana kabarnya Mas Demi? Alhamdulillah saya. Perjalanan berapa tahun? Berapa jam. Berapa jam? 9 jam. Alhamdulillah. Dari Tetap fit, Banyuwangi. tempat semangat nggih Mas. Alhamdulillah, insya Allah. Ya, kula niki ler saestu. Kula penggemar jenengan. Wah iki. Sing kula gumun ini nadane jenengan kok saged tuwinggi niku lho pripun? Latihane napa? Gak paham aku itu. Lah, sik, ngomong penggemar tenan. Iya. Lah iya, berarti salah satu lagune kudu ngerti apa? Alah sing ngono. Iki sing pencipta ayang-ayang. Lah iya kuwi ta sing Ayang. ayang-ayang gudulmu amblek kok ora ayang-ayang kok. Nggih, Mas Demi nggih. Nggih. Alhamdulillah. Sering direke wayangan nggih jenengan. Alhamdulillah sering. Alhamdulillah. Tapi kita sih apa ya karane? Kikuh Mas ya. Wah, mboten napa-napa. Los. Napa malih dalange Pak niki. Nggih. Pripun niku Pak E? Wah, los niku. Los. Iki kadang limbuan sampai jam sekawan nggih Pak niki. Oh Nggih. Los sik ta sik jenengan nggih terus to. Nggih, Nek pripun? liburan ngantos jam sekawan jenengan nggih direk jam sekawan. Nggih. Melok tok wis melok tok. Tapi jane nanggap napa nyiksa ayo ngoten masa. Jenengan paring donga napa kagem temantene? Nggih, buat mempelai berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Pak Wito ndang tiga ini putu. Cocok niku. Iya no, kudu. Jenenge mawon pun mantu. Iyalah. Diman-eman kon gawe putu. Nah, Mantu. kudu dirungokne iku mantene. Kados mantan lanang Mas Awi, sakniki sampean dadi kepala keluarga. Mas Sam. Mas Sam Awi wis dadi kepala keluarga, sampean kudu sing sembodo karo bojone. Sembodo kuwi kudu apa sing dijaluk bojone sampean turutono. Turutono. Sesuk ndang dijak ning gone pasar. Apa? Tukono Mas, gelang kalung 7 kilo. Sembodo Mas. Dadi wong lanang ngono ya. Dadi wong lanang kudu ngono. Waduh. Pengen motor, tukono motor Mas. Pengen mobil, tukono mobil. Omonganmu lha sing ra gablek piye terusan? Tuku apa gelang? Duwe apa? Utang Bang. Nyuwun sewu Mas Demi, kula pengen Nggih. ras kedhi mawon swantene jenengan sing. Sing napa niku? Bebas. Begadang Mas, begadang. Kok iso begadang? Lagunya apa toh? Mas Demi kok begadang iki piye to? Ral kedhi Mas, ral mawon. Mangke kersane kula sing nyonto. Kanggo Riko ae Mas. Nggih. Badhe jenengan kula terus niki. Bertiga Mas kolaborasi. Oke, siap. Suarane rada agor iki Mas. Mboten masalah, sepenak jenengan. Sijine mung Riko nang ati nisa selawase. Sing YouTube itu. Kula ki nate lho ningali jenengan berdua itu di YouTube. Iya bener. Ngapusi. Tenan saestu nate kula. Nggih. Sing ngene lho, waktu iku pokoke Gitu. lek gak salah modele Arab-Arab ngono lho Mas sampean. Arep-arepan. Nah, ngono iku. Insyaallah. Saiki kowe buktekno kados Mas Demi. Piye? Siji. Ayo. Siji loro telu. Ya apa lho kok siji loro telu. Apal. Kayak Mas Demi no, baleni saya Mas Demi. Lu kalah tuh kene YouTube apa? Kowe iki jangan ngisin-ngisinkan. Kamu harus mampu untuk melawan Mas Demi. Iya. Kayak nyanyi. Iya. Sijine mung Riko neng ati nison selawase. Luar biasa. Terus ke ijen Kasih. Tasih terus sih Mas. Terus sih Nur. Terus piye? Monggo. Mboten nak jenengan mawon lah kok. Pak jenengan mentul mawon ta, Pak? Loh, aku ingin ngematne. Aku ingin ngematne iki lho. Obahe lambene komet iki lho. Bapak Bagong ra ngendikan apa-apa kok mbok salahne iki nyapa lho. Cengkok Banyuwangi Ah. itu beda dengan yang lain. Iya. Yang sewu. Kalau cengkok Banyuwangi yang lain pengen ngerti ndak? Piye? Sing sayo sing rukun. Kuwi senggak goblokmu. Tangan jamanan.
Suarane lagi ajur iki, Mas. Tapi tasih kepenak lho Mas, saestu lho. Aduh. Niki wau cek. Muat-muatne iki, Mas. Lah mboten apa-apa demi Pak Suwito. Iya, Nah, Mas. Iya. nggih. Niki nyuwun sewu Mas Demi. Nggih, nggih, nggih. Lek cengkok-cengkok Banyuwangi dan sekitarnya niku jenengan wis mumpuni, wis tidak perlu dipertanyakan. Wow, Sik kompos. belajar, Mas. Sik Alah belajar. buatan jenengan Masih wis belajar saya. luar biasa. Ning kula niki sing kula gumune kula pengen ngertos. Napa niku? Pamane sampean cengkok dangdut ngoten nggih. Banyuwangi kan luar biasa. Awan mengertos jenengan cengkok dangdut ngoten lho, Pak. Mboten sakit kula. Lah cocok nek sakit niki kula beto guru lho. Aku terus wis to iki tak karyakno wis to ayo. Iki berat iki. Niki dangdut, Pak. Anu Nggih, Mas, nggih, nggih. dangdut. Pengen Gitu lho tuh. wis to niki insyaallah bulan Desember mewakili Indonesia dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Nganu napa niku? Didu kali banteng. Ya ya. Kono apa? Nggih nyanyi dangdut niki. Mas. Ayo jajal, Mas, kelaminan kelabu, Mas. Wau kula kalih komet nerone jenengan Banyuwangi. Sakniki gentosan. Sidik-sidik ya tuh. Wah, jenengan ketinggalan kesumuken ya. Oke. Jan tenanan iki Mas Demi. Ae kudu tenanan kok tepi-tepi kok Bae nggih, Pak. Ah nggih. Kudu niki. Kedah dites niki. Ya, harus. Ayo komet dhisik. Aja mau copoti ngawur. Lah kono coba tuh. Malah kaya HP mesum lho kowe iki kok. Ayo. Kau bagaikan rahwana. Monggo Mas Demi jenengan. Kau Iki gak tau krungu aku. ora apa-apa, Mas. Oh tau wis sing sepenting jenengan nyuwara Mas, Mas. Mas. Wah. Kau. Oh, kurang dhuwur berarti, Mas. Kurang dhuwur. Aja dur-dur. Lek iso dedekne, aja. Ora dhuwur, Mas. Bar. Aja, Mas. Aja gelem. Kowe iki ape nyiksa goro kali Mas Demi. Ayo pisan kas Mas Demi kersane malah pas ayo. Kau bagaikan rahwana. Asik. Coba. Monggo Mas Demi. Oke. Kau bagaikan rahwana. Ngono, Mas. Sip. Bener apa ora sik? Tapi nek diterusno mesti lagune ora ngono. Aku gak ero iku mau karo. Oh iya iso ngerjai Mas Devi. Niki yo mosok yo guru satu lagu aja. Aja, lek iki mau kan wis nembang single. Ya, Saiki digandeng nih. gandeng nih duet. Duet. Duet ya Mas ya? Mas Demi, Oke, niki siap. jenengan kula berikan Kebebasan. kebebasan Nggih. untuk memilih. Milih yang mana pasangan duetnya? Ini yang baru-baru saja yang baru pulang dari Hong Kong. Nih, namanya mantuk Lee Hongkong. Ming Cho. Apimu. Mbak nih. Iki butin kok so limicuk. Ya Allah. Masa pangkling tau kowe iki. Oh, Yuten ya ke. ngapur limicuk. Mbak Muji. Mbak Puji gundul ngambek no sapa kowe kok Mbak Kok Puji. mang milih jenengan niki napa niku? Tuh. Padalang ra nderek, kok padange teng lenggah teng mriku. Usah. Ha nggih, dipilih amat langsung dipilih nih. Sik Kang Putih, Pak. Yang putih. Monggo. Oh nyanyi dhewe. Kang Putih. Wow. Nggih nyanyi dhewe tapi didampingi. Jenengan mriki kalih garwane napa mboten? Nggih, kalih karo. Kalih bojone. Oke. Cocok. Ya, berdiri ya. Piye carane rumah tanggane rusak? Ayo. Dua. Satu, Mbak. dua. Satu, Ayo, dua. ayo. Wes. Dagelan ngene iki mesti. Ora, jenengan kedah tak Sekalian Ya, untuk ya, ya. untuk mengetes rasa cinta istri jenengan lo ngono Nah. kuat ora. Sebagai penghibur itu harus mentalnya kuat. Kalau sudah di atas milik umum. sampean kula komet iki Kalau di atas memang kita menghibur, kalau di Menghibur. bawah turun jaba kula niku. Lah kok podo? Podo kali kula. ketoke guwagan ning dhuwur panggung bareng sentak bojo ya klimpruk kaya cacing. Anu satunya sebelah kanan. Sebelah kanan. Satu sebelah Sebelah kiri. kiri. Itu loh, aku tak sing memantau sang istri. Mas Demi tengah Mas Demi. Amit. Aman tuh. Antur mana antur. Aman. Istri piye istri? Aman. Mepet, Mbak, mepet, Mbak. Sing kudung coklat niku ta?
Aman. Ngawur istrine Mas Demi dudu kuwi kok iso. Sing ndi to? Niki lho, cocotes Pak. Pak. Mepet. Siap, gerak. Presiden kanan kiri, satu Sabar ya langkah. bun. Satu langkah samping kanan, samping kiri, gerak. Iki. Siap, gerak. Nek kiwa tengen nek sinden iki cocoke lagune kuwi lho, Mas. Lagune piye? Enak kates kantuk, ampuk kesing duwe beluk. Mempek. Sampean kok krungu lagu Weh, iki? lho lagu kuwi Mas. Aku nek ora nyetel kuwi gak iso turu lho, Mas. Jujur nek gak salah sahdu. Sadu piye kates gantung ya sadu. Siap, gerak. Presiden 2 pegang tangan kanan kirinya Mas Demi. Bojone mulai panas. Sementara aman. Yang mesra dong, yang mesra. Kena dagelan remuk. Iki kok lak nganti dadekne perkara. Gak apa-apa. Ora kan masalah. Kok garwane Mas Demi kula urusi. Alah ku ya padha ae pengkhianat. Lah kene kan membantu teman. Ora apa-apa Mas, ora mendino. Iya. Lagune napa kalau boleh tempe? Kalau boleh tahu. Tempe. Apa iku mau ya Mas? Apa iku mau? Gregis. Grekes. Oh, oke. Kenceng manis. Kok iso kencing manis lho kok. Kurang manis kencing manis. Oke. Apa iku Mas? Mboten empun. Iki lho kene kenapa kok kene mumbul kok sing sindene melok mumbul. Oh. Otomatis tuh. Niki nyuwun sewu Mas Demi. Nggih. Gregis niku tegese napa to? Grigis itu grimis. Oh, Wah, grimis. Kalau kinten to anak cilik terhuntune grigis. Oh, iki gigis. Jangan dange. Beda bahasa Mas, kasana bahasa nggih ngaten Iya, iki. iya. Mula luar biasa dalu punika istimewa. Nggih. Enten sing saking Banyuwangi, Nggih. enten sing saking Bojonegoro, Kediri, Nggih. komplit tumplek peteng mriki. Mulane diaturke matur nuwun pertama untuk Bapak Suwito, kedua untuk Ibu, manten berdua matur nuwun kagem Mas Demi, Pak Dalang matur nuwun, ugi Ibu napa niku Bu Puji. Ponisah matur nuwun. Ponisah iki tukang padang kok. Yang saya Pak, tukang napa Pak? Lah kuwi penting lho sakmene mbiyane gak didangno. Tukang adang sinten? Ponisah. Lho kok ngerti? Lah nak wilayah Centong dan sekitarnya iki kuwi. Berarti wis hafal karo sing ngadang ning kene. Iki piye to iki? Lah nek sing masak sayur. Anak Surati. Ngawur Mas, ngawur. Sumpah lah mbok takone. Piye ta Bu sing masak sayur Bu Surati? Lah, Lah kowe kok ngerti sepurane ya Mas yo? Surat dadi popo. Alah ngerti pisan ora dadi popok. Tukang masak sayur. Lah saiki lho paling ra ngerti. Nyuwun sewu Mas Demi, kula takon iki lho. Iki modele sok kemeruh kok niku. ora kok kemeruh serawung. Sing masak Sing masak Bu Surati. Surati, Lah saiki sing tunggu beras apa? Sriani. Ngawur neh. Takone kok Piye iso ta Bu ngawur. leres? Iya. Bu Sriani. Lho pengene jagong kok. Takon apa emane manut teku lho. Walah. Takon ya sing angel sisan. Ah selingkup desa kene nek ngerti kowe. Iya. Sapa sing dadi bedan kene nek ngerti? Ah bedane Sapa? Bu Tutus. Cah cilik kuwi nek sambat tapi anjay. Lu ngerti ya di anjay. Mari kakan mobil legend caca saiki. Anakku bereng ya ngono. Aku lagi teko tek. Weh, ayah anjay. Termasuk api anakmu. Ah, berbakat. Lek siji iki nyuwun sewu Mas Demi, kula tangkelke. Wis ngaku ngapal ya kuwi tok. Lah jere kowe serawung. Lek siji iki lho, nek sampe ngerti jawabane, dina iki bayaranku pek. Pek bayaran. Pek bayaran. Tenan lho ya. Iya. Iya. Sapa sing dadi dukun pijet centong kene? Geblak kowe. Lho mau. Tuh, kok teko dukun pijet barang to. Alah, mikir terus setruk kowe. Ayo. Sapa kowe? Busutin. Angka wae bayaranmu kene men. Kret, ojo ora badhok wae, ha? Upama. Ya apa? Etok-etok. Ora iso wis muni dhewe disekseni mung sakmene biyane. Mejonegoro kene adoh, Mas. Sutin kowe tak urutno matamu piye? Matamu dhewe iki bocah omongane diatel. Mata kok diurut iki ndak enek to kok. Ayo, Mas. Iki kalih napa malih? Malih. Sale nyuwun Nek sewu, kula Pak. no oke mawon, Oke. kan Mas Demi? Loh, kowe gak ngerti infone? Piye? Info dari Bapak Suwito bahwasanya Mas Demi ini nanti nyanyinya sampai sak jegleke listrik. Nah, urung jeglek urung rampung. Nyanyi terus nganti subuh lho. Iki jenenge nyiksa. Napa Mas? Tembang salah sengipun. Oke, sip.
Sampeyan riyen belajar teng pundi to, Mas? Vokal-vokal nih. Gerimis mengundang. Oh iya, manten ae sapa jenenge? Ten anu Mbak Masam, Mbak Febri Masam. kalih Mas Sam. Ah, Masam karo Mbak Febri. Mas Sam. jare njaluk Oslo mau awake. Oh iya, Oslo. Mas, Ini lho. ayo Mas ngobengi Oslo. Kok bengi Oslo? Mantan Iki wis bengi. mantan. Oh iya, Kowe dhewe dadi nganten rek jere ra iso malam pertama nyapa? gak iso. Lah nek Mas Febri karo Mbak anu Mas Sam Wah karuan kamare siapne apik. kamare apik. Aku gak turu dadi siji sak kamar kok enek mbae. Enek ponakanku. Aku malam pertama wis ra iso ngopo-ngopo to. Lah terus piye? Yo wis tinguk jam 10 tak delok mbae kok yo ora turu-turu. Aku setengah rolas ngelilir tak delok urung turu. Ayo, Mas manten. Oke Mas Ganten. Oke, ya, monggo Mas Sam Awi. Oke. Putra dari Bapak Suwito, Gagah Perkoso. Lah bojone ndi? Bojone Bojone ndi bojone? Tilem. Film ngangge sing liyane mawon. bojo kok mbokon ganti iki piye to kaya bojo ya tetep Enggak, Mas, kuwi. enggak. Ya monggo. Iki. Celak. Jare melok nyanyi mau. Melok nyanyi apa joget? Joget Oh iya, kudune melok nyanyi kudune. Gerimis mengundang mau Ya, nggih. neng dekor bisik-bisik Oslo-Oslo kok engko jare. Tapi sampean mboten napa-napa nggih. Joget mboten seneni bojo nggih. Mboten Allah. Aman nggih? Aman. Oke, siap. Bojone sampean teng pundi? Nang kamar. Oh nggih, kula tilikane riye. Ngawur iki. Mastikan sari tenan apa ora? Kok gege ndang ngluyur-ngluyur dugu bunti-bunti. Lah ya tak deloke tak deloke. Terima kasih. Suaranya istimewa di atas nada rata-rata. Rata-rata suara. Wis pokoknya niki kan namung bebungah suka parisuka nggih Mas. Ampun dilebetke manahe jenengan. Sementing sampean awet rumah tanggane, ayem rumah tanggane ditebeke saking sambi kalanipun. Cinaket ki rezekinipun. Amin. Amin. Kinten kan domyak dhewe ki. Ayo tau ki padha apa ta sing diomongke ki apa to? Dek Karti. Dalam. Sikilmu ku lho sotang Kok tok. ngerti piye tapi surat. Surati. Surati sapa? Nyuwun sewu Mas nganten. Kinten pengen gadah putra pinten jeng ben? Kalih mawon. Hah? Kalih mawon. Mboten manut anu apa omongane komet mau 3. 3 Mas. Sing setunggal goblokne. Kangge momong mangke Bu lek jenengan pun sepuh mangke niku sing dingengeri. Aku kali nak sukses kabeh repot to. Ha iya. Kula ajeng trangket sampean. Kok iso kenal kali Mbak E nika ceritane pripun? Lek kados kula kali bojo kula riyen kenale pas teng kampus. Oh. Kula kuliah, bojo kula kuliah. Kula semester 2, istri saya semester 1. Nek niki kan teng penjara kenale kali bojone. Yo Met ya? Yo. Kenale pas napa jenengan kali istrine jenengan? Pas Ngaret. solar. Heh? Pas apa? Lek solar. Golek solar. Lah iki lho sepele lho. Oleh bojo pas golek solar. Oh, alah bojo kok modele kok saingi ngono modele. Bojomu mau desel ta, Mas? Ora ngono. Pas masih kulaan apa tumbas solar tenggene Sing pom. kok romantis lho, Mas. Terus Mbak E dadi tukang pom. Oh, bakul pom. Kok bakul pom piye to? Lah tukang isi lho to. Sing jaga pom. Oh, iya. Terus sampean klirak-kiri kali Mbak E. Oh, langsung nyuwun nomor. Nggih, Nomor togel. Ora. Nomor HP. Nomor. Neng guyu kayak kancaku jenenge Kipli. Kipli. Iya neng guyu yang ngono. Dhewe nak omong ya ilang ngono kok. Akhirnya turun Cina kok. Aku turun panas. Berarti ini sampean senenge ndak ada paksaan dari pihak keluarga. Seneng tenanan. Alhamdulillah muga-muga awet ya Mas. Nggih, sampean ya kudu seneng awake dhewe saged menghibur Pak Bagong. Kok menghibur Pak Bagong piye to? Lah kan mau ya. Awake Ya menghibur masyarakat. Nggih, masyarakat Salam. menghibur Pak Bagong piye to Koso? Selain lagu Gerimis Mengundang, sampean yang kuasai lagu. Mumpung tas enten Mas Demi. Mumpung tasih enten iki ajeng diringkesi Jambor Sari. Diringkesi piye to kok? Ya sak madyone sak rampunge kok. Pindah no to. Masa campur sari double? Pindah double 2 tempat. Kondang berarti. Satu tempat ini, Terus tempat istirahat. ngomong mulih ngono wis. Mas, lagune napa? Mumpung enten kula, mumpung enten Mas Demi. Mas Demi. Mungkin nak dangdut kula Campur Sari, mungkin nak urusan ke Banyuwangi. Banyuwangian, Mas Demi. Malaysia, Mas Demi. Monggo. Dan nek masalah tayub gitu, Man. Nek masalah tayub urusane Pak Bagong.
Go Mas, go. Pak. Ya. Ya, Kula mawon. mawon. Lho, ngoten mawon. Oh, bayar. Berarti. Tuh. Iki dagelan apa tukang palak to jane kok bayar gitu. Tak golek-golek nih. Oke. Ayo. Loro 50-an. Kok ndrem. Sik Thomas Komet. Pripun? Iki lho. Iki anu. Iki sendale sapa? Ora jere titip. Ngawur iki. Sampun niku mawon nggih. Nggih. Ngoten tok. Iki nganten kon medun ya karek ngantene wong sing ngantene dhewe. Buke lho, medun. Kon Medun medun. Nggih. Kan medun karo Ponisah lho. Kowe kok apal Ponisah barang iki lho kok. Wis matur nuwun Mas. Nggih, monggo. Atas-atas nggih. Mas nganten. Nggih. Mboten pengen ninggalin napa-napa Mas, mboten. Boten. Nggih, monggo mboten napa-napa. Los niki gadane jenengan. Siap. Lali ngantene. Padahal Dalam satu lagu lagi. oke. Sama ini siap. Ya, Oke, sampean oke, siap. Oke Mas Demi. Kare-kare Mas, kare-kare karo kesini sedaya nggih. Aku bengong lho semaur sampe Pak iki. Loh, aku padahal ra jelas lho Mas. Sing Pak iki arane sinten Mas? Niki Pak Komen. Sampean Pak Dodo. Pak Dedo nggih. Oh, alah. Kenging apa? Kula komet niki Pak Gandu. Ancen aku dulur gandu pentul. Tahu apa. Pripun Mas? Nggih, nggih. Boyo sekali-kali niki kula kalih Komen iki diajari Banyuwangen Mas. Nggih. Napa niku? Soale sing koke, soale insyaallah tanggal selawe awake dhewe anu tanggapan Banyuwangi. Banyuwangi Mas. Monggo pinarak teng griya. Saestu. Monggo. Napa gadah kriya? Wonten. Apa gadah kriya ya Teng duwe. Purworejo njawab. Oh, Kuarjo nggone anu gandu. Oh, lah niku. Cedek gandu. Oke, oke. Kuarjo. Dulur lanang kula. Nggih, nggih. Nggih. Gandu cemple Oh, nggih, nggih. Kuarjo. Jenengan apane niku? Rencang. Oh, rencang. Nyuwun sewu Mas, sing Nggih. tembang sing riyen napa sing lawas tapi jek kepenak. Napa napa niku? Mane. Oh, niku. Ya niki lho, rale sae tiek Mas. Kersane mangke kersane dituruti niki kalih kula. Gentenan ya Mas. Ya. Maning-maning iso. Maning-maning diloro ati. Cukup. Sip. Saya ganti kowe, Mas. Kaya Mas Demi, sing koe. Maning-maning isun maning-maning diloro ati. Pun sesuai to, Derek. Dodo. Hampir. Hampir. Tok, ayo tok. Karo aku. Ayo tok. Situ. Ayo Mas sampean. Kowe ora kelemahan kuwi vokal goblokmu. Masalah Ayo tok. Nada didengarkan. Mas, ojo pati mendeli aku dia. Ojo menteli. Santai. Matamu kaya sentolop. Matamu dhewe kuwi mata kok sentolop iki. maning iso. Masuk. Maning digawa lara mati. Sing nyanyi Doraemon. Setan. Jenengan nate ngertos film Doraemon? Nanti. Nate ngertos? Nggih. Jenengan ngedere ngertos to? Dabinge sapa sing mengisi suara? Sinten niku? Iki. Jajal dites. Wah, Nobita. Loh, Doraemon to nggih? Keluarkan sekarang ya. Ini adalah pulpen otomatis. Puas. Pas to nggih. Niki pengisi acarane niki. Jenengan ngertos film sapa Jarwo? Nggih, semerap. Pengisi suarane iki Jarwo. Nggih. Jarwo. Adit, coba. Kamu sini deh. Pas to. Sopo, kamu juga sini, kamu bantu itu loh. Ya toh? Jarwo, kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Haji Mahmud. Minum yang ada gambar badannya. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. tuku loro Berarti besok saya akan membeli larutan penyegar cap kaki 9. tuku pira Tuku telu. Sampean tuku Mas. Tuku Mas. Kula setunggal mawon. Berarti ngene. Larutan penyegar cap kaki Kaki keple. siji. Alah.
lanjut satu lagu untuk Mas Dewi lagi. Kok loncat lanjut kene kontrak ping piro kok? Ini masih satu lagu Mas. 5. Habis ini langsung terbang ke Eropa. Wah, nggih Mas Demi. Nggih, badhe Habis ini ke Eropa. Buru-buru. Si Mas Demi. Nggih. Aku mau lali arane sapa Mas? Komet dan juga Mas Dodo, terima Nggih. kasih. Moga-moga sehat terus nggih. Amin. Amin. Beserta keluarga dari Bapak Suwito. Pak Suwito. Nggih. Dan juga mempelai berdua moga-moga podo sehat kabeh. Amin. Tunggu tinungo Mas. Monggo Pak Dalang matur suwun mugi-mugi jenengan juga sehat. Bandun. Nggih. Niki langsung baca teng pundi Mas? Teng hotel. Pindah teng pundi? Langsung kundur kula. Oh kondur. Nggih. Nggih, mugi lampahan jenengan pinareng selamat Nggih. wilujeng. Amin. Ya, amin matur suwun, matur suwun. Amin. Nggih, monggo diraken Mas. Madhapipun nggih menika Kang Mas kula Mas Demi Rocker. Unglen gending. Kodok korek. Ketemu nganten loh. Semanten Mas Demi nggih. Yes, sehat-sehat selalu. Bapak, Ibu semuanya hadirin semua yang berbahagia. Makin malam makin petang. Tentunya. Tapi kok usul wilan karo Mas Demi nyapa lho? Lah iki kan ponakanku tuh. Mas Demi? Lah piye to, Pak? Lah kok iso? Wis ora usah dibahas ya. Patune. Lah sindene kepenakan ora nyanyi Lah bias. nggih niki dereng ditajake presidene, Pak. Ije, Nggih, niki nggih. Mas Dodo ya. Nggih. Karo Cak Komet iki diaturi jumenenge kabeh. Ngoten nggih. Heeh. Nggih. Ji loro telu Hah, papat limo. ngoten nggih. Ngadeg bareng kur. Nah, Ya, cocok. joget bareng mengko sing paring komando Mas Dodo karo Mas Komet. Siap. Yo. Perkara gerakan tak pasrahke. Siap, siap. Ya, monggo. Ayo ngadeg kabeh. Presiden. Ya support kele, sele. Sepakat coy. Ayo Baratu geser. Lia maju dia. Rojoan. Lima langsung sekaligus presiden untuk Anda. Langsung dikasih sing kira-kira tembangnya ngebit ojo lemes-lemes. Ayang-ayang. Oke. Iya, Bersama apa campur sari apa, Pak? Bagong Rinenggo. Bagong Rineng. Mbak Limbu. Ije Mas Ije. Dodo, Mas Komet. Enji. Heeh. Ugi niki Pripun, wonten iki pripun? sampun cekap ketingane limbane kan niki namun diwates sing atus sementen iki to nggih. Ije sampun. Nggih. Mula kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngemugati nggih menika Bapak Suwito. Mugi-mugi sabadane adicara menika Bapak Suwito saha keluarga agungipun tansah pinanggih bagya mulya hayu Amin. mayu tentrem. Amin, amin, ya Kagem Rabbal temanten Alamin. kekalih, mugi-mugi temanten kekalih saged dadosa keluarga ingkang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Amin. Matur sembah nuwun Bapak. Ije Mas Dodo, kula pribadi kalisan kanca nggih menika campur sari Bagong Rinenggo. Nggih. Kanca kerawitan sedaya, Nggih, salam kenal. Nggih. Mugi-mugi tetap sambung untuk selamanya. Amin, amin, amin. Ngersaan kundur Nggih. niskala nir ing sambi kala. Amin. Tetep manggih bagya mulya. Amin, Amin. amin, amin. Sugeng tindak. Nggih, Mas Dodo. sembah nuwun. Pangestunipun Bapak. Salam sedulur. Loh. Wah, jane asline aku yo urung tega. Asline kula pun tega niki. Aku durung. Mas Komet sembah nuwun. Nggih sugeng tindak. Nggih. Mancing seduluran ya Mas ya. Monggo. Monggo. Kuku sing tupoku melun ngening kang biasa ngobeke